supaya panjenengan Legian Patih lungguh kanthi payuga amarga ana sowane Dewi putra ningsun sing adep ana ing ngersane mesti dawuh dalem jero Prabu. Duh, cah. Kasih yang dawuh Rama mundhut marang panjenengan. Apa darungane nggonmu sowan ing ngersane Kanjeng Rama ora kanthi katimbang. Saderengipun matur langkung rumiyin ingkang putra Casta kanthi njenjung kita. Kanjeng Rama. Nembe kemawon ingkang putra menika cumondhok wonten dalem Taman Sari. Wonten rawuhipun Adipati saking Ternate Rama. Ana sowane Adipati saka Ternate. Apa kersane niki? Ing kersanipun menika badhe mundhut garwa kaliyan kula. Arep mundhut garwa marang panjenengan. Tepi wangsulamu piye niki? Kula mboten sagah nglampahi Mas Wati. Tak jaluk marang panjenenganmu. Sakwise Mbak Ayu kondo kaya ngono ing ngersani sun banjur kepriye panganggepmu? Kanjeng Rama kepar matur mawi lepajun pangapunten dalem. Menawi setya menika sampun dipun kersakaken kalih Kang Mbok Surya Wulan, matur dipunjami kanthi meksa dhateng Kang Mbok Surya Wulan Rama. Merga tresna kira kena dipeksa. Terus menawi ing mangkenipun tansah dipeksa badheng risak penggalipun Kang Mbok Surya Wulan Rama. Surya Wati tak jaluk pinahak kanthi prasaja. Wangsul dateng Rekian Patih Gajah. Nali dikatus pun di sini merapu. Engsun naliti. Bareng putra ningsun sak keloron podo matur. Jebol peperangan gede ono ing kraton Majapahit. Dituwuh ke agen sewu negoro. Sing podo ngelamar marang putra ningsun. Milolor sinuhun Prabu. Tunjuk kalian aturi peningkang putra kekalih. Ya, ya, ya. Kulo sampun mboten wantun. Nak Mas Dipati,
kula jemah kliwon calon mantu sampean kula niku lho wetone sampean jemah kliwon inggih jemah kliwon rekian pate barengi laire sundel bolong barengi sundel bolong kula niki mboten takok wetone sampean ning ingsun iki mundhut sapa jeneng. Oh ngaten nggih. Nami kula Sastra Bau. Sastra Bau. Dipati Awolangit. Pangkat sugih Bondo Pandu Mas Picit Raja Brana Peni-peni Kanjeng Niki. Sastra Bau Awolangit negarane sampean. Nggih. Sing setunggal. Kula Kanjeng. Nagari kula saking Kabupaten Kuningan. Kabupaten Kuningan. Lajeng jenenge pangkat kula Dipati. Menawi panjenengan sukti mestani dhateng kula Sastrapati. Sastrapati Kuningan. Mangkaten iki. Lah nek iki jebah kliwon lah nek sampean wektune napa? Kula Rebo kliwon, Rebo kliwon, Rebo pitu. Kliwon kuwi 8. Dadi 8 karo 7 15. Bar nilaine mak lampir. Samane yo. Lajeng ingkang setunggal. Ayo maju, maju. Mangkai maju. Kawastanan. Lajeng kenal kali Sastra. Adipati wonten ing Ternate. Dipati ing Ternate. Lajeng paring asmu. Sastra Kusuma. Sastra Kusuma. Rama. Jenenge kok ngagem Sastra kabeh gek-gek niki pegawai karyawan teh botol Sastra. Wonten ing Jawi sampun kula cepakake. Heeh. Reta Joli Jempono kangge mboyongi. Mboyong. Wonten ing Kadipaten Ternate wis sengkake dados garwa. Sastra Bau, Sastra Pati, Sastra Kesumo, Awu-awu Langit, Kuningan Ternate. Pengen ngertos weton kula napa mboten? Lah, terus wetone sampean napa? Desember. Wah, duh. Weton kok Desember? Piye to? Wilinge kula mung Desember. Oh, ya wis, merga wetonmu elingmu Desember. Nak Mas Dipati Sastra Bau. Inggih, kula sinuwun, Bra. Ampun teges kawula mitambuhi dhateng rawuh sampean wonten ing Pendhapi Agung Majapahit. Namung ingsun mundhut kasiripin peperangan kagawa jenengan kedanyan kalih anak kula. Inggih, menika leres ayune ngaten kok wales wong. Ratu bejijat ini. Nggih, badhe ngamar ingkang putra Surya Wulan. Arep nglamar putrane ingsun si Surya Wulan. Nggih, nini Surya Wulan. Paring dawuh Rama. Akeh banten kagawa perang. Akeh wong randha kagawa ditinggal bojone perang. Akeh perawan sing padha ora payu rabi mergo akeh Joko sing padha dadi pangurban. Ingsun mundhut marang panjenenganmu supaya mangsuli akeh para dipati sing minggah ana ing sasana Agung Jawa. Menawi sampun wonten kepareng panjenengan kula badhe atur pawangsulan nggih Rama. Nak Mas Dipati, nggih, jenengan pirengke nganggo talingane kiwa dalah tengen. Putrane ingsun badhe paring pawangsulan. Kadhutipun kami. Cepat-cepat, mesti sedikit aku.
sing luwih enom. Bendok supaya cetan. Mergo lakon ning jalukan sing darani Joko Salira ya perkara apa panjalukanmu kuwi supaya panjenengane bapak sing mengko gati mirengke. Yo. Langsung ana tepi. Ruwake. Ajeng nyuwun bono. Nggih. Mas Pincis rodo kene opo iki peni. Walani pesen sing nyukah receh-receh. Oh. Adipati kok cacane kados ngaten iki Ramu. Umpami kelampahan dados mantu panjenengan menapa panjenengan boten lengsem Ramu? Ha iya. Wete langsulan. Dipirengke nggih. Jejeh. Adipati. Kula purun dados garwa panjenengan ning kula nggadahi panyuwun. Sampun lumrah menika sampun lumrah. Menawi panjenengan niki nyuwun panyuwun. Kangge lurune anggen kula tresna dhateng panjenengan. Duwun menapa panjenengan? Sampun lumrah iki. Kok menawa jaluk mobil kowe kane belum kira-kira wis dipopo. Bati mulai kanggone ngampel ngantek teko mondok teko tok mobil loro ler anak lanang renek. Inggal pun paringi pawangsulan. Panyuwunan kula menika kathah gangsal cacahipun. Pami kula nyanggale. Jenengan sagah menapa mboten kalih mboten saged sekawan mboten saged kedah jangkep gangsal. Ingkang angka setunggal punggung wong wang kang isine kutu-kutu alam atoga kang kumelet ing jagat sinekel tanpa mati sing angka siji niku wau eleng mboten jenengan eleng mboten kok lolak-lolok kok bubuk-bubuk ya bubuk-bubuk gampang kowe ketoping ya niku pojok karo bubung mengke gampang mengke nyegat bakul legen. Lah. Bubung apa? Ingkang angka kalih. Gong Roro Tenyo kang ora ditabuh dening Pradangga bisa muni ing ngawang-ngawang. Dadi jaluk bubung. Thank you.
malah ngancam randane garwane sampeyan kok. Waduh. Mimi, dawuh Rama. Milak kegung panuwun sing tanpa pomo. Jeneng ingsun Darbening Pangoso. Andarbening putra loro sing padha pinter. Lamun piwangsulamu ana ing pangarepaning kabeh para dipati Sewunegara mau. Lemlo salah siji ora-orane ana ing kraton Majapahit bakal banjir gedhe. Inji kula ngertos bab menika, Rama. Surya Wulan. Dawuh, Rama. Lan ini Surya. Paring dawuh. Rama mundhut supaya panjenenganmu sak katrine katremu ana ing taman kabupaten. Kraton Majapahit insun pasrahke dhateng panjenengan kepergian Pak Wiro.